Ya becak kaki ngarit kene kaki kaum lah. Dewae 40 lah di kau deh. Balik kawan ya. Karena Kesuwun nung ora melu ngari tan. Yang wis matur nuwun banget. Malah dibalak napur kadine bojoku. Wis ombak urung. Yang ora melu main aman padaman yang ora koper. Alhamdulillah. Ya kesuwun banget hebat nanti kemana balik ya. Jadi enggak nih balik ta bapakmu malah. Yang niate garap malah ora cok. Malah wis rampung. Ya gue jam berapa takon balik kan balik mbok karena kepanasan barang. Pas ora rampung terus nyetel maning karo kiye mesine ora gelem urip. Ngara kudu nang beduk. Dadi alas kadhe iki ngusung wae nah ayo. Ora urip. Ora urip. Barang bar beduk disetel langsung urip. Heh, kutingon ngasori. Dadi usungane tok ngapung. Jam 10 kurang seperempat. Bukan balik enggak bagus ya. Kan di kan orang akan di. Kan ini kurang ya. Orang kau malah. Mau digawa kape wingi apa ora? Kau balik mending. Oh, Kenapa ora disilin mesin maning? ora kae. Ora uman, ora uman apa nang kowe begini. Iya. Oh, kanggo. Oh ya wis. Dadi kalong lamene iku jane demene. Melalui Cucuk-cucuk anak ngomong apa ora lah. nanti kapan yang di balik turunan hari ini. Weh, roti badan. Roti badanan gue. Ngono kuwi serapi kacam kae. Iya. Ya om serapi om. Kan serapi tok, Mbok. Ya kan iki cucuk ya, ngobong damen kan murup. Baru malah gawe obong malah dobong kebenerane lagi wis murup. Apa sih murup? Oh, mbuh. Kalau di dalmane men kalau tong. Wah, ada kandak bokar pandak ya Mbah.